pinter. Ngono. Iki tak jedheki terakhir ya. Engko lek sampean bener jawabe, nyuwun mimik Bu Guru mimike gede. Hei, Mas Pakai termos. sabar Ya. sabar. Pakai termos ya. Pakai termos. Termos merah lagi. murid tak kaya wedhus. Bu Guru kayak batang. Murid tak koplak. Baik kok kadal. Sebutkan 100 nama hewan dalam 10 detik saja. Mati weh. Lah kowe 5 menit loro lah kancane 110 detik. Jane guru piye iki lho? Lah iki sapa ora kuwi iki? Kodok. Ora iso, pokoke ora iso ilang dase. Aduh, Bu Guru, angel Bu Guru. Sulit. Jangan bilang sulit sebelum dilaksanakan itu jangan bilang sulit. Ayo, hitungan, ayo. Ayo. Hitungan 1, loro, telu. Iya. 1, Satu. loro, telu. Kirek kadal lho. Alah teh ora wis gak. Macan kadal. Salah. Baik kok kadal lah. Salah. Entek wektune. Lah terus piye, Bu? Ya enggak bisa dong, Bu. Ibu bisakah? Gayamu ngono kemetak. Lho kira apa iso? Ya guru aku ya iso. Jawabannya apa, Bu? Jajal. Wes 10 detik iso 100 kewan lho. Murid tidak boleh mati matanya. Bu Guru. 100 detik. 100 kewan 10 detik. Ya gampang bae to, Le. Coba 1, 2, 3. Macan 50, singo 50. Ayo maju, ayo maju. Aku juga nggih paten ya. Ayo maju. Baru. Maju. Ya, Wes kalah. Lah nyapa kok iso hitung-hitungan singo barang iki. Lho, saya tadi kan jedeki to ya, sebut. Ya jedeki lah nyapa kok iso macan. Ibu sebagai guru binatang. ya. Tahu binatang segalanya, Bu? Oh ya tahu. Kewan-kewan tahu? Ya tahu. Manuk tahu, Bu? Ya tahu. Manuk opo sing bengoke banter, Bu? Bu Guru. Manuk ning jero son. Manuk apa, Pak? Manuk sing bengoke banter. Anu apa ki lho cucak ijo lho, Pak. Murai batu. Putut. Perenjak. Kleru. Terkukune Mas Wawan. Manuk perci. Enggak ada. Apa? Manuk apa? Manuk sing bengoke banter, manuk kecepit selerekan. Aduh. Ini tak gedai genten. Oh, Mas. Manuk. Unggahne ya lara, tidurne ya lara. Ora, Pak. Munine pinten, Pak? Pripun muni? Aduh. Aku tahu pisan kuwi, Pak. Power keliru. Tak gedai kene. Omong-omong permanukan. Manuk apa sing betah ning awang-awang? Balah, manuk betah ning awang-awang. Mabure lah mbok jam-jaman Kutut, Pak. Kutut, Bu. Garuda. Apa? Generasi. Manuk kecepret selelekan. Lah salah. Apa, Bu? Manuke pilot. Gak mau manuk wong gendeng. Lah kok nyapa kok biayan Lah manuk sing pilot. kowe luwih gendeng to manuk manuk ketepet. Baresen le. Baresen. Saiki manuk apa? Sing cilik. Ayo. Kuwi pertanyaan. Anu, Terkasih. tutup. Anak kucing. Tutup. Manuke Pak kok kadal. Aku wis Lah nyapa kok manuk iso pilot barang iso teko. Manuk pilot ra ndek manuk kok rumah aku. Baik kok. Omong sapa ora teman?